Bareng lunyo wis kowe bali nyang kendali sodo tak rampungke perkara iki. Ana bocah kang lumaku nyedhae marang panjenengan alun kita iku sapa? Bambang Wisanggeni kowe sapa? Ulun Bathara Guru. Malah dalah dewa beda karo kancane. Ketok dewa serakah. Kancane tangane loro apa dhewe? Tak tuku siji to ora? Lho. Ngina karo dewa. Ulun iki tetungguling dewa. Wisanggeni kowe tekan kene arep apa? Aku arep takon bapakku sapa? Ulun ora mangerteni sapa wong atuh amulat. Dewa kok goblok. Kaya ngono dadi tetungguling dewa taboki wae. Waduh. Kepengki. Dewa kaya ngene kok. Yo, awi. Awak. Kepengki. Dewa. Waduh. Waduh, sirai dewa nggo bal-balan. Wisanggeni ulun ora bisa paring pangapura Sunda Manik Tadawana iki. Stop! Up! Mandek perboden berhenti satu arah. Kowe gamane Bathara Guru jenenge Sunda Manik. Kowe ngapa yahene tekan kene? Kowe dikongkon apa karo bosmu? Kon nek bocah iki ya? Heh? Kon namane bocah iki? Nadyan kowe gaman ning kowe duwe rasa. Ya, sawangen. Yen bocah kuwi luput kowe temomo. Ndang, ngono temomo ning dadane. Ning yen nganti bocah iki ora luput kok kowe temomo, bosok bedormu. Kembali, balik. Lanjut. Waduh. Arep lunga nyandi. Ora sah mlayu. Ora dadak ngendani bocah kuwi yang nganti kowe mlayu malah kowe kok kewirangan dhewe. Lho. Sik nganti kliwat. Kowe arep ngopo? Waduh, kakenge semua aku njaluk pangapura apa? Iki sing dadi undu-unduanmu. Kowe dewa ora edep isin. Kudune dewa kuwi tumindak adil tumrap marang para titah. Sebab apa Ndara Janaka ora luput tak pisahke karo Bathari Dresanala. Ngertenono Bathara Guru, bocah iki turasing Janaka sing lair dipeksa dening kahanan saka wengi sing Bathari Durga. Yen nganti ora mertobat, aja takon dosa kayangan tak ora arek. Upama Semar iki gelem dadi ratu, aku sing dadi ratu ning kayangan. Cekake Suralaya kuwi arep tak gadhekke ora ana wong arep wani nyegati apa sing dadi kareping Semar. Waduh Kakang Semar, ulun ndodeng reh keluputan ulun. Ing kene ulun nyuwun maaf. Aja njuk ngapura karo aku. Njaluk ngapura karo bocah iki, Ono. Cuk ngapura kono. Iya Kakang, sing sareh to. Sareh-sareh apa ayo. Dang. Kaya mau lho. Kaya li arep megati wong ae mau lho. Bocah loro apik-apik kok. Ndara Janaka Bathari Dresanala kok. Rasane oleh rene. Ayo Cuk ngapura. Iya. Wis to lho. Wisanggeni. Bathara Guru apa? Ulun ndodeng reh keluputan ulun.
kabeh iki mau ya awit panjenengan ulun ingkang kurang gagapi tumrap marang lelakon iki. Jeneng kita sejatining turasing satriya tama, wong atuwamu lanang panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna. Dene wong atuwamu wadon ya ibumu Bathari Dresanala saka ing Kayuwangan Swargadahana. Bapakmu ana ngendi? Ibuku ana ngendi? Kok noleh diwasuli undlap-undluk. Iya ulun durung bisa maring dawuh wong atuwa kita ingkang lanang ana ngendi, nanging keng ibu mapan ana ing negara Tunggul Malaya minangka dadi panguwasaning Prabu Dewa Sarani. Sebab apa ibuku karo Prabu Dewa Sarani? Lah ayo wangsulan. Sebabe apa? Ibune aku wanuh wani paring jimat asma kang aran Bambang Wisanggeni. Kuninggih Bu kula Nismaya. Kula ngaturaken genging manuwun. Ibu, Rama ana ngendi, Bu? Raden Wisanggeni. Kepiye Mbah Semar? Yen pancen nata rasamu kepengin ketemu Sudarmamu kakung, tumuli dina iki kowe ndak kanthi pisah sawetara kelawan ibumu. Tutna sak laku jantraku, tumuli aku bakal goleki wong atuwamu lanang Bambang Wisanggeni. Oh, mengkono Mbah Semar. Iya. Iya nggere Wisanggeni. Manut apa kang dadi pengendikaning Pukul Rismaya? Malah kareben mengko Kang Rama bisa nyumur piyentos ora kuat majane. Rambutmu tumuli ndak gelung ora beda kaya dene wong atuwamu. Mengkono Ibu. Iya nggere Wisanggeni. Iya, aku manut Ibu. Sebles marang Sudarmamu kakung Wisanggeni. Oh iya, matur nuwun Ibu. Kang mengkono Bathari Dresanala Bathara Guru. Ing kene aku njaluk pamit. Tumuli bakal ngupadi Ndara Janaka. Kareben Ndara Bambang Wisanggeni ora tuwuh tandha pitakon sapa sing dadi Sudarmane kakung. Iya Kakang Semar. Ulun pasrah kelawan sira Kakang Semar. Mangsa bodho anggon kita nuntun marang Wisanggeni. Aku njaluk pamit Ibu. Iya. Anakku Wisanggeni. Sing ati-ati yo nggih. Lamun wis bisa ketemu marang Sudarmamu kakung enggal bali marang Swargadahana. Iya Ibu. Kemarin aku njaluk pamit. Muga kasempatan sing dadi setiamu Wisanggeni. Kanjeng Ibu, ana apa Dewa Sarani? Kados pundi? Bathari Dresanala wal saking Tunggul Malaya. Wis ya nggir. Ora setok getune mbok menawa iki durung pinesi dadi jodohmu. Ayo nggih tak boyong bali wae. Mengko golek widodari liyane ya Dewa Sarani monggo Ibu. Nyat langening kalang yuwanang lar pandam muncar ing non lir kekonang. Surem
Purnaming gegono imo ana ing ujung ancana Riri Sarada Palwana ting ranu Sanira dening kanyut manis selingira Gusti Kamal miarah ingsun Semiratu engoni Sidat agung ing Narmada sajroning aguling pangucape Janmanendra tansah dadya Linduran kewala katon kang hasungusada